kusumaning ati dung wong ayu kang tak ati-ati among kamu bisa gawe tentreming atiku biyen nate janji tak ugengi ora bakal lali tur kelingan jroning ati sabedahe bumi kanca koyo ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok paeti pemburine malah nganyalake omong pamujiku ra ono rupita kusumaning ati dung wong ayu kang tak ati-ati mung mata kamu bisa gawe tentreme atiku biyen nate janji ora bakal lali tur kelingan jroning ati sabedahe bumi kanca koyo ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok paeti pemburine malah nganyelake omong pamujiku muga-muga ra ono rupeda sakbungkure gonmu ora kondo-kondo piye rasane? Rasane piye? Rasane piye? Rasane piye rasane? Ora enak jare. Dimek emake gak enak jare. Jare ndak enak. Yakin ndak enak. Jajal meneh. Tangane. Ayo. Usah. Ayo. Alah. Kok gila, Mak. Cah cilik iso ngerti. Ora iso turu kok. Trauma. Iya. Sik, mesake nganti kejepit lho. Hilang kok. Mingkring. Gepeng. Ayo, Mak. Salami, Pak Yo. Ayo, ana apa? Kok modene? Ayo apa? Padha nggo dhewek iki gabul kan. Ana lato-latone kabeh. Lato-lato. Lotak-lotak yo. Ora ya. Bedane kepiye? Suarane beda. Wekmu kepiye? Wekmu musik. Yen aku kan duk. Heeh. Nek sing kene plok-plok.
Kok iso beda ya? Gak iso. Gojak, gojak. Ah, cocoknya toh. Gabit ngono ya. Ya salam sih. Ya mak, ya mak. Kulo salam sih. Kepriye? Ya. Kok mangono? Ya, ya. Hormat sih toh. Ya, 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 ya. Hormat, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan halus tenane. Oh betul. Oh, halus mbokne yo. Daleni Apa? Babi, Oh daleni. iya pilane. Sing luwih halus. Sing luwih halus. Iya, iya. Maksud iki Sing ben- tenggorokane biar lega, biar fresh. Ya, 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 ya. Aku merongos Pak. Iya, iya, iya. Merongos aku Baleni, menang. baleni ya baleni. Iya, iya, iya. Assalamualaikum. Warahmatullahi Latu-latune bodol. wabarakatuh. Aku beda setelane. Hah? Setelah beda Roto nang di ngeken puntir kene. burine. Punter sing Punter burine sih, punter iya. punter punter. Ayo. Nah, wis. wis. Sal. Ayo. Kepiye kok malah kejang-kejang ah, keliru. Setelane iki. Oh, salah. Ora nginang. Itu. Iya toh. Domongi kok. Iya lah. Acuh. Aduh, kena iki. Mburi. Le nyampe mburi ya. Ya wis. Enjing aturan wilujeng siang. Nggih. Dumateng siya para rawuh wonten ing dusun Nanti jal ayo. Gergunung. Heeh. Nggih, Ambar Tawang, Kecamatan Mungkit, Kabupaten Magelang. Nggih, alhamdulillah. Niki acarane napa to, Mak? Acarane napa? Iya, Paguyuban iku. Sekretari Topeng Syawalan Malang. toh, Oh, tepan. Syawalan. Sawalan pokoke iki Heeh. diucapke minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Pokoknya ini salah. Minal aidin. Wal faizin. Oh, untukmu. Untungku sing rada mrongos iki Baleni. tak idoni lho Entut. Kowe iso seneng bet kono. Aku ya gumun saiki Mak. Iya. Cah cilik-cilik do mangane sosis. Ndi? Wah, suwi Padahal- banget kan mau. Ora tetek. Ora Ora. tetek. Nek jaman nom-nomane aku ki sing panganan sosis ki aku lho. Kepiye Aku. kepiye riko mangan sosis? Aku saiki cah cilik-cilik sing mangan sosis. Apa nek biyen nom-nomane aku ngono sik doyan sosis ki aku. Lho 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 lho. Ning saiki cah cilik-cilik Heeh. ancen beda, Mak, beda. Zamane wis beda. Aduh, kowe iki sosis apa ya? Wes nih. Iso kuwe, Mak, iso Iki ana beda. sing Acarane apa, Mu? Syawalan. Syawalan oh ya. Saiki iki ra dongake muga-muga Iya. sedaya warga Gergunung mriki kaparingan bagas waras sehat panjang Amin. umur. Amin. Amin. Diparingi rezeki sing lancar. Amin. Terus, terus. Terus, Mak, Apa, Des? aku kok delok kathok kombor-kombor kok sik. Hah. Iki kurang munggah lek kathoke iki. Iso ngobrol-ngobrol kok ngono. Riko domongi Tapi wis ya tuwa. Wis tuwa ngeyel. Nek ngene iki kurang do. Hah? Eh. Iki kurang Eh. munggah ora? Oh, kurang munggah kowe wis Oh, pol wis. kowe. Sik tak ngandani sing rada enom ki. Pras di pras. Prasnono wedi. Nono, wedi. Wedi karo Mak Endang kowe. Rudi, Dalam mamane iki datang ndak ya? kekayane ra ketok ki. Edian. Riko rong dina langsung sipilis ngono. Sipilis dokmu Raja singa. padake. Ayo. Saiki aku tak empek sini. Kosek. Apa? Des tak kandhani. Apa? Aku ki mau nang ngisor wis Ya dipesen. kita wedi karo Mak iki lah. Wis lagi. Kok aku ketok mau gawe kenal apa karo Mak Endang mesti mlakune tangane karo ngene iki. Wedi Piye ta? wah nek kira. Iki mau wis weling. Heeh. Aja diambung ya mak ngono Ndek. Iya. Ini cewek nesu ngono. Nek, Jambung, Pak. jambung. Ayo. Jambung ora. Tak cekeli. Ayo. Kono. Cepet yo. Yo, ah kowe. Ah kowe. Kena siji. Kowe sing jenenge. Siji apa loro? Kowe sing Ya, pusing. diomongi jenenge diambung latul ya lah kowe. Piye rasane? Rasane Rada gaduh. Ya wis Pak yo dilodake. yo sikat Mas Doni. Sik to, iki kathoke kurang dhuwur lek nikoke lah. Iki delok kok ngene. Ngono. Jangkrik. Seneng banget. Ayo pro kanca ngaweruwono rukune Islam yo iku limo syahadat loro rukun kang siji bisa siro kelawan hati kabeh pindhone lakoni salat
kaping telune bayar zakat. Poso ana ing wulan Ramadan, kaping 5 gaji, kaping 5 gaji namun kuasa. Ayo pronten gawe ruwana, rukun Islam yo iku lima. Islam iku 5 sahadat loro, rukun kang siji, Rukun kang siji bisa sira kalawan hati. kaping pindhone ngakoni salat, kaping telune bayar zakat. Pada poso ana ing wulan Ramadan gaji, kaping 5 gaji namun kuasa. Tos kabeh tos wis. Cenok andes iki bolone bocil-bocil kok ya. Ora apa-apa. Nek iki gurune bocil-bocil kae bolone bocil-bocil. Nyoman kentrang. Wis sapa kuwi? Kae. Bolone nyongok. Bolone Riko? Hah? Bolone Riko? Bolone tak tendang. Nah, macam tendang itu tuh. Sik Dik, Piye? aku lak nengkin gak rumah saja. Bis tenan. Tapi adik yang ngundang Mbak Cantik. Aduh, Endi? perlu dipresake jenengan. Orangnya. Mak, awak dhewe ning kene ngati-ati, Mak. Iya toh? Lek rul ki ning ngene ki ngidam. Ngidam apa? Njaluk cilok sing ae. Sing Cilok pati biasane. Oh, cilok pati lah. Oh, nek aku golek batagor ket mau ngono ya. Ora ono. Apa? Ora ono. Wah, Sik. Cilok. Cilok apa? Cilok cilok ban- pati. Oh, mending kuwi medun to, Des. Krungu wong ki cilok banci. Kok iso cilok banci. Kowe aja mbaten lho Rul, kowe bojomu meteng. Ora batin aku. Pamit-pamit nang. Ayo. Mong dilutne gelek brojol e. Iya. Bose. Aja mbaten rupane Andes barang kuwi lho. Oh, ora. Aja. Sik, aja. Makane aja. Ande sesuk nek metu untune dhisik. Iso. Iso bae yo. Darang wis suwek yo. Ayo kepiye ki arek? Ak lagu-lagu. Yo, arek sapa, Lek? Ya, boleh. Hah? Sidoronjo. Doranda. Sidoronjo. Sidoronjo. Kepiye? Di meneh? Apa meneh di? Rek lu nyanyi pisan. Oh, yo, ben lek Rul sik. Kamu Lek Doni dan kawanku Mas Rut. Heeh. Ayo Lek Rul, tangi Lek Rul. Iya iki. Tiru. Des. Tangi po. Awake dhewe teko bareng iki rasa kemaki. Ora kuwi. iso. Wis jikano. Ayo ra iso. Ayo Lek Rul, tangi Lek Rul. Ya apa? Lagune apa sik? Ayo kowe, rek apa? Mu. Wis Dorondo. Sidoronjo yo. Doranda. Lek Rul, ora oleh jagong, ora oleh tak tukar cilok kok. Ayo. Oke, bareng-bareng kita semuanya kita goyang bareng-bareng yuk. Duet remake kok. Bersama Citra Rimba Indonesia dikasih ada Sidoronjo kita goyang bareng-bareng ya, Lek. Bareng-bareng ya, Lek. Ya. Ya Des, sulu isik Des, kowe. Separuh-separuh, Ya. cepat. Kabeh iki ora tiba, Pak. Sik. Yuk jatuh, Mak. Ya. Ayo toh. Yo, kabeh iki ora perlu dikandani. Janjiku yen aku sanggup nganteni. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku Sabar, biyen Lek. aku Kowe kudu sabar sabar. ngenteni. Kowe lan aku uga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni rondone. Woi, sungguh hadirnya bersama Tenan. Citra Rimba Indonesia. Tentunya dikasih ada Sidoronjo kita goyang bareng yuk. Ya. Hey. Yang minta Sidoronjo kita goyang bareng yuk. Hey.
Kowe ngenteni apane, Gus? Biyen mulon sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe loro ora urung saiki ning dadi rondo. Kabeh iki ora perlu dikatuni janjiku biyen aku sakung nganteni kabeh iki ora perlu dikatuni janjiku biyen aku sakung nganteni kowe anakku muga dadi jodone ora kena prawane tak anteni rondone kabeh iki ora perlu dikatuni janjiku biyen aku sakung nganteni kabeh iki ora perlu dikatuni janjiku biyen aku sakung nganteni anakku muga dadi jodone ora kena prawane tak anteni rondone. Iki kepiye kok Mas jebol kono ki. Ayo Des. Piye. Ayo. Iya. Iki malah marai gila bocah kok iki kok. Kepiye? Rodat sik. Apa lagune, Lek? Wajib main. Wajib main. Ya, oke, Bos. Wajib main lan namado nurung ilmu. Wajib main lan namado nurung ilmu. Ojo lirin yen durung rusak bodomu. Ojo lirin yen durung rusak bodomu.
rasane agawe wenan dinamung sunan nulungi maring sembayang dinamung sunan nulungi maring sembayang nulungi maring sembayang Robiku asale agawe menang Robiku asale agawe menang dinamung sunah nulungi maring sembayang dinamung sunah nulungi maring sembayang nulungi maring sembayang apa ayang-ayangan tapi pas pipis Ayang-ayang lho. Iya, piro Bu? Piro? piro ayo bener piro wis Piro Bu? Alhamdulillah kan repot-repot ya Allah ya Allah. Ya ki wong kosek kosek playernya garap bro kosek ngono wis tok ditampani malah bro garap lek sistem. garap Halo lek sistem. Oh. Wah, rikone guri to. Ora bener. Iya. Alah bos iki ya. Hati malah betul. Wih lek Rut. yo Iya lek Rut. ana Mas Doni kok yo Bisa. Apa tadi? Anyang apa sudah? Tidak anyang-anyangan. Orang ngejen lho. Tak cilik-cilik mah ngejen. Aku kok. Main kono, lu ngomong ora kono. Apa? Ih. Ompong. Aku merongos ya Dik. Iya. Sido ke? sik tak jajale sik Ya. Cek Bu tak beli duite. Kono gajal mik aku gajal duit kok. Hah? Ngapusi bohong lho. Ya. Ya. Siap. Ayo. Iya. Wae adono duit iso. Nggih Ren. Hah? Pantun? Yo. Godhong lompong, godhong pring. Aja plompang-plompong ndak untune garing ngono. Cek pantun bobok. Bakul cilok nanti ya sini. Oleh. Piye? Ya. yo Sudah, itu. Ya, ya. Kok. Lah. Liane dia. Ya. Nah, sekarang ini Duh dewa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelampung tresno datang kendang saking coba kaki di bawah jangan lahir terus kang suci Bersulut Citra di Indonesia ngetanku sumilir risenya wiji Ya. Ayo. Dateng rasane ati kananda semi telia nyawa aku kowe lampu katresna wong ayu pancen tresno kuwi akeh pancoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu radi akoni jang dono ra bisa nampa
bakal tak coba yen durung kopi samring kang kuwasa eni pas kowe sayang ralila aku butuh kelangan eni pas mustika ning atiku ngobu siji tresno iki abadi muga dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon kula labot tresno datang kandak saking japa sari wengi tapatendi lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji ayo ayo di pas kowe sing tak sayang ralila aku kudu kelangan di pas mustika dengati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula labot tresno datanan gendat saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan kang aku siramu iso nyawiji Berikan tepuk tangan dulu. Ayo. Oh, oleh sawit tok. piye Sawit tok. tambahi konan Penambahi. Aja. jojo nyamaknya Iki lho, Des. mae Apa? Kuwi arep nyawer kok malah piye to kuwi? Di. Gilga kuwi lho kuwi Mas Gilga kuwi lho Mas Gilga. Mas Gilga nggo kacamata kuwi lho Nah, iya. yo Mas Gilga Bono, lek. Kandhani kok. kandhani kok Tangane milu-milu. ya matur suwun Iki Mas, Mbak. Wis ngene iki pas ya. Ayo dirojak meneh. Apa? Iki ki apa ta? Bu. Yo. Mak, Hah? Ervani, Mak. Ya. Ngono. Kene. Ndi kok? Mana? Toto. Ya Irfan Ronce kembang. Biar gumilang ojo sira mengameno miturut dawuhe pangeran. Ya Irfan ronce kembang wangine biar gumilang aja sira mengameno miturut dawuhe pangeran. Monggo lenggah kang sekeca urip sirane ngalam donya urip duwe ora kena sembrono. Ya Irfan ronce kembang wangine biar gumilang aja sira mengameno miturut dawuhe pangeran. Wangine mukir gumilang ojo sira mengameno miturut dawuhe pangeran. Monggo tidak ikan
Napa kowe, Des? Rasa guya-guyu lek rul. Rasa wong saya iki kok Ayo sedina iki ping 3 kowe kok. rasa selewet. Ha to. Ayo. Bae. Aku jaluk. Iki apa to, Mak? Nek geger, Mak. Dikawinke. Apa? Karo sapa toleh Sing penting ana jem Apa niku? Ayo. jempole. Simbok weteng kuluwe ana ketan aku mbok tukono Simbok weteng Gede. Ana. Awiwan. tole ketane arang dicampuri sapa maruta Ayo. tole rapine kapan Iya. paling penting kamunean Aduh simbok penting kawinan. Wis padha wedoan. Alayo, alayo. Aduh simbok ra bisa turu. Awan degi pengen katamu. Alayo, alayo. Ngono kuwi ya, Mbak ya. Wong kebojoan ki ora kepenak. Nek iso ki bojo siji sak lawase. Sing ngomong nek bojo enak ki sapa? Mulane aku sprint-sprint ora bojo. Lek ruki sajake. bojo ki ya penak ra penak sing paling penak iki kawin Eh. ya ora bojone kuwi kok Tak wantem lho. Heeh, baru. kowe ora bojone kok Bisa. Heeh, Ayo. yakin. halal aku Pak Deru sampean karom Ya. Lupuk. Sono diwek-wek kowe. aja Iya, aja dong. mak ampun mak Jangan penak. Iki wedi yo. Ora. Ambil Nanggung. sayangi nek ora iki. cari irul kok Dari lu sapa? Wong irul karo aku mengsle terus. ya warul Maksud Ya. iki, maksud iki. maksud ngono lho. iki apa Maksud iki mengsle iki lho. nganune wah Pikirane iki lho. disempret kae san disempret kono ah Ngene.
Wani sumure. dumure. Ora apa-apa Kowe omong. mani dumo-dumo. Aku tak Ora. tonggo iki. Tak Des! Oh, tulungi yo. ora apa-apa kapok omong dhewe ngono. Yo, Ayah kan. Rono geser. Nah, wong masyarakat ini ki do gumun sembritang teko ndi mergo untu brongos ayo. Ayo. Diam. Rono ayo. Ayo pas Diam to ya. Gak usah banyak gerak ya. Hup, Itu duitnya 2000 buat aku. hup. Nah. Ini. Hup, rapi sudah. Iki urung rapek iki. Rojo angel kowe. Rasa. Yo, Bisa. apa meneh lagune? Anu apa? Oh, cimu. Kita pemuda SM Indonesia. Ayo. Yo. Bu, niki payungnya sinten, Bu? Oh, panas ya. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Piye? Niko napa, Lek? Wingi ra ono. Wingi ra ono, mung kok kita pemuda kok. Wong ki wong bon-bonan kok kuwi kok. Rudi, Apa? Dalem. isin aku. Cinta bojone Apa? wong. Oh iya. Aku ora iso ya. Ah, iso. Piye Niko ki? Oke, kita pemuda SM. Woi. Hei, Aduh cilik. Des, adi tes dhewe apa piye? Aja. Madina iki bodol. Bakung. Bakung, Lah, Kung. sepiro? Sepiro? Iya. Bisa wah ih. Bisa buat dua. Bodol lo sedina ping 3. Rek rul. Ini kok menang wae ngapa tadi? Piye? Sedina ping 4. Apa nih? Ayo. Iki. Kayak apa? Oh. Delok, jaluk duite. Saya Iya, kok apa? cilok. Oh gitu kecilak ya. Oke. Rampas. Ya, cilak. Kulitnya jamak-jamak. Sampah kuwi we. Ya wis. Wis ra rampung mak ayo Ah, iya. dilebokno Coba ngendi? kebon ngono. Ayo bali. Tak leboki ya. Aja mak. Sik aku ning rung menyapa sing paling Aku imut e. cedek-cedek Apa? mari. Iki lah paling imut. Adikku yang manis, jangan kau kelet-kelet. Aku uang endi, alaya dan ayune. Adik aja mendelep, amarga waro uyune brongos. Ngos. Adik aja guyu, nek ya guyu malah nesu. Aku iki wes sayang, golek memburi mambene. Iya. Ana simbah Yuk. rupane Yuk. wis potrok. Aja ngetak-ngetak. Ora untune plotrok. Aku wis sayang. Nah, tulang lagi yang gitu. Jadi kok ngombe apa kowe? Eurasia. Ya jaluk to. Merasa Siapa kurang lu? lain. Apa, Des? Ya. Ya.
kinclong kowe saiki nang ngendi tuku-tuku apa lasem kangenku wis mencap-mencap. Waru-waru doyong doyong pinggir kali. Ayu kinclong-kinclong saiki neyono tuku-tuku apa lasep kangenku wis mantap-mantap. Waru-waru doyong mas doyong neng pinggir kali. Ayu moblong-moblong kowe tansah tak enteni benang lawi poso amon yen ra kowe aku amon. Waru-waru doyong nang pinggir kali. Jombong pinter ngomong sing becik iso nyangkon. Tuku cangkir satu tupe ayo mikir nasib bangsane. Alah alah alah. Piye? Kelakuan iki. Napa Des? Piye rasane? Des. Loh, Oi. Oh. Dadi Oscar Oasis. Geprang-geprang akrabaan nilir sinorogo Brigani sanggesan Manjaan mungkap-mungkap Sarmilu mapat anyekat-nyekat Sang paketan mulatan semua Ler tujuan sang lumangsa bangsa menjaga semuanya Katoke dicek, Des, katoke dicek.
Katoke suara, katoke. Aman. Aman. Kotu ada angkep gebrak energi Bangkalan ya, Pak. Bangkalan nih. Batang. Ya, Dek, pamit siapi. Mbok ngendika uduk-uduk to, Mbok. Wis ayo mak yo. Iki Nyok wedi ri lah. Wujud mosok dileboni to. Ngerti niki wong mambure masuk mau pesing mual. ya ora ambune wong tuwa lak ngono kuwi to. Iya iya Mbok, iya Mbok, ayo Mbok. Ayo, ayo Mbok. Iya salam ayo bali Mbok. Wis lara nyong kabeh. Jan mak Des, droge pecah ya, Des. Jan nyong Tinggal tekan rumah tinggal goreng. setolope lara. Ayo pamitan malah Wah digeblok terakhir tekan kue ini rasanya. kita balikin. Ayo, ayo mak, mak. Ayo mak, ngaku. Ayo. Ayo. Bun, Sampun. bun. Bon. Ayo. Nggih, yo. Nggih nyuwun pangapunten bilih wau lek atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kaya kethek kula nyuwun pangapunten. Dalam pos barang. Ayo mboten. Eje mbak bilang dulu sakadang marasan kadang lepat dalah kirang Nggih. estu nyolong tering sesamudra pangsami. Sugeng Nggih. pemeriksaan itu bukan yang paripurna yang pasugatan. Sumangga. Nggih.